Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dinten punika kita saged pepanggihan malih ing pasinaon basa Jawa. Sadurunge diwiwiti pasinaon, sumangga sesarengan ndedonga rumiyin nggih. Ndedonga kawiwitan. Cekap. Nah, ing pasinaon dinten punika Bu Fitri bakal ngajak para siswa ngrembag babagan teks Serat Wulangreh Pupuh Pangkur. Nglanjutne pepanggihan sing minggu ini ya. Monggo dipun semak bareng-bareng. Nah, Serat Wulangreh kuwi kumpulan serat utawa karya sastra awujud tembang kang diserat déning Sunan Pakubuwana ke-4. Tembang-tembang ing Serat Wulangreh ngandhut utawa mengandung piwulang becik kang migunani ing kauripane manungsa. Nah, tembang kuwi tegese reriptan utawa karangan kang gumathok lan pamacane kudu dilagokake kanthi trep lan becik. Kang gumathok kuwi maksude nduweni aturan. Dadi tembang macapat kuwi karya sastra sing kudu manut aturan sing wis katentokake, banjur macane kuwi kudu dilagokne utawa kudu ditembangne kanthi trep lan becik. Nah, tembang macapat anggone nembangke kanthi dipedhot papat-papat saben sawanda utawa suku kata. Dadi maca pat, maca papat, papat. Lanjut nggih. Wau kan Serat Wulangreh niku karangane Sunan Pakubuwana ke-4. Dadi Sunan Pakubuwana ke-4 kuwi jumeneng ing Kraton Surakarta Hadiningrat taun 1788 dumugi 1820. Nah, jejuluk utawa duweni gelar jangkepe panjenenganipun Sri Susuhan Pakubuwana mau yaiku Sampeyan Dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhan Pakubuwana Senopati ing Alaga Ngabdurrahman Sayyidin Panatagama Khalifatullah ke-4. Nah, nalika isih timur utawa enom kaparingan asma Raden Mas Subadya. Nah, panjenenganipun Sunan Pakubuwana ke-4 iki wiyos utawa lair ing Surakarta tanggal 2 September taun 1768. Banjur jumeneng nata utawa bertahta ing Kraton Surakarta Hadiningrat mau ing tanggal 29 September 1788 lan seda utawa wafat ing tanggal 2 Oktober 1820. Nah, pupuh ning tembang macapat kuwi ana Micil, Mas Kumambang, Sinom, Durma, Asmaradana, Kinanti, Dandang Gula, Gambuh, Pangkur, Megatruh, Pucung. Nah, dina iki dhewe bakal bahas tentang Pangkur. Nah, paugeran tembang macapat. Paugeran kuwi aturan ing tembang macapat. Dadi sing kesiji ana guru gatra yaiku cacahing gatra utawa baris ing saben sak pada. Pada kuwi bait.
Dadi nek neng puisi jaman saiki kuwi ana kan baite. Nah, nek guru gatra kuwi berarti cacahing barise saben sak bait. Terus guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sak gatra, saben sak baris. Dadi misale ing tetembungan Sunan Kalijaga berarti kan ana pira suku katane? Sunan Kalijaga. Berarti 6 wanda, 6 suku kata. Salajengipun nggih niku guru lagu yaiku tibaning swara ing sapungkasaning gatra. Dadi goleki vokal a i u e o ing pungkasaning gatra utawa baris. Dadi misale mau Sunan Kalijaga. Nah, sing huruf vokal terakhir kuwi apa? Huruf vokal terakhir ing tembung Sunan Kalijaga yaiku huruf a. Ngoten nggih. Nah, iki ana penjelasane mau. Gatra yaiku baris, wanda yaiku suku kata, pada yaiku bait. Ciri-ciri tembang macapat pupuh pangkur yaiku cacahe ana 17 pada mau bait. Dadi ning serat wulang reh pupuh pangkur kuwi ana 17 bait. Nah, saben sak pada ana 7 gatra. Saben sak bait ana 7 baris. Maksude ngono. Nah, iki guru lagu lan guru wilangane yaiku pada gatra kepisan ngapunten, gatra kepisan 8A, gatra kepindho 11I, gatra ketelu 8A, salajengipun 7U, salajengipun 12U, salajengipun 8A lan pungkasan 8I. Nah, watak tembang pupuh pangkur yaiku sereng utawa semangat, prawira, kuat, gagah, jejeg atine, cocok kanggo nyeritake bab perjuangan. Salajengipun isi tembang pupuh pangkur yaitu bab tata krama. Dadi intine tembang pupuh pangkur kuwi apa to? Yaiku bab tata krama, piwulang ala lan becik, sarta cara ndeleng wataking manungsa ing alam donya. Nah, iki cakepan utawa lirik tembang macapat pupuh pangkur. Mau coba digatekne sik ya. Pada siji kuwi cakepane utawa lirike yaiku sekar pangkur kang winarna, lelabuhan kang kanggo wong aurip, ala lan becik puniku, prayoga kawruhana, adat waton puniku dipun kadulu, miwah ingkang tata krama, den kaesti siang ratri. Dadi mau nek misalkan kowe goleki guru gatra berarti diitung jumlah baris saka sekar pangkur tekan den kaesti. Dadi yo diitung bareng-bareng ya, dibuktikne mau bener ora to? Yo saiki diitung baris kepisan sekar pangkur kang winarna, lelabuhan kang kanggo wong aurip, ala lan becik puniku, prayoga kawruhana, adat waton puniku dipun kadulu, miwah ingkang tata krama, den kaesti siang ratri. Berarti ana pira? Ana pirang gatra? 7. Paham nggih? Nah, saiki mlebu ning guru wilangan. Mau guru wilangan mau cacahing wanda utawa suku kata saben sak gatra
utawa baris. Dadi baris ke siji utawa gatra ke siji. Sekar pangkur kang winarna. Yo coba diitung bareng-bareng. Sekar pangkur kang winarna. Berarti 8. Bener nggih? Teng mriku sampun katulis 8. Nah, huruf vokale kuwi mau jenenge guru lagu utawa dongding. Dadi guru lagu mau apa? Tibaning swara ing pungkasaning gatra utawa baris. Saiki ditonton sing paling mburi dhewe. Kata-kata utawa tetembungan sing ana ing mburi dhewe saben sak baris. Nek baris kesiji sekar pangkur kang winarna berarti kan mburi dhewe tembung winarna. Nah, neng tembung winarna kuwi huruf vokal sing keri dhewe ana huruf A. Saiki coba nek baris keloro lelabuhan kang kanggo wong aurip. Iku kan mburi dhewe kan renek. Dadi sing paling mburi dhewe enek aurip berarti huruf vokal sing ana mburi dhewe berarti huruf I. Ngoten nggih? Gampil to? Nah, mau tembang macapat kuwi kudu dilagokke. Kudu ditembangke. Mula monggo sesarengan sami sinau nembangke tembang macapat pupuh pangkur. Digatekni ya. Bu Fitri bakal nyontoni nembange, mengko kowe mraktek nih. Sekar pangkur kang winarna lelabuhan kang kanggo wong aurip. Ololan becik puniku prayoga kawruhana adat waton puniku dipun katulu miwah ingkang tata krama Den KSD Siang Ratri. Pripun? Gampang to? Nah, monggo mengke teng griya sareng-sareng pokoke dibulan baleni terus sing ngrungokne lan nembangke tembang macapat pupuh pangkur. Nah, mengko gladene sumangga para siswa di Bu Fitri aturi kangge nembang utawa nggawe video nembang tembang macapat pupuh pangkur. Banjur mengko dikirim neng link kang wis disediake. Wektune seminggu. Mengko deadline pengumpulane ana ing bagian Gladen. Ngoten nggih, cekap semanten pasinau dinten punika. Mugi-mugi kita saged pepanggihan malih ing pasinaon salajengipun lan kita saged pepanggihan langsung ing sekolah kanthi sehat bagas waras lan
barokah saking Gusti Allah. Cekap semanten saking Bu Fitri, saderenge kita pungkasi sumangga kita pungkasi kanthi waosan alhamdulillah sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Cekap semanten menawi Bu Fitri wonten klenta-klentune nyuwun pangapunten, menawi wonten pitakenan utawa pertanyaan sumangga ngechat Bu Fitri mawon via WA. Nomeripun sampun kacatet ing jarkoman nggih. Bu Fitri nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.